demunge. Mulane diganti apa mau? Ah, kuwi ladrang bayangkare. Nah. Oh iya, monggo para krawitan Karang Kadempel kula aturi. Dipun iringi ladrang santi bayangkare. Nggih, monggo. Oh. Lurah Petruk merpati dhateng kula menawa wonten dawuh saking Kyai Lurah Semar. Ya kuwi, Truk. Rene aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana njaba karo Kakang Anoman. Piye sing dadi dawuhe bapakmu? Monggo iki mau aku weruh Pendhita Durna Sajahe teka rene. Ora apa? Yen pancen gawe geger tak jangkae dhewe nggih sabar. Jangka nggih jangka, ning nggih sabar yen. Man, iki kebenaran banget ini. Dene Anoman lan Ndara Setyaki malah ana kene. Merga iki mau critane kakekne Semar Barda wawan rembag karo Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pagebluk. Saranane kudu mboyong bapak Semar. Ning sajake bapak ki wis ngerti, wis krasa nek arep diboyong ning Ngastina mung bakal didadekke tumbal lan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli karo Bagong kalih Bagong. Wah, jan gayeng nika. Ngoten niku wah jan. Nganti Durna ditendang kalih Bagong. Ya ta, Gong? Heeh. Betul. Mulane aku ki nek wani mencak-mencak mergo asline mung goleki gawean Anoman kalih Ndara Setyaki. Den Ndara Setyaki. Durna senggone niku ten pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger gitu. Nyambut gawe Den. Lungguh sing sekeco. Lungguh sing kepenak tak ajari para-para. Bala kang tumingal Pracampu kang sama ngedali lir tatet wileting kanda Om Walah dalah sing tak goleki Bagong ning sing methuke aku ora bangling Setyaki, yo Kartomarmu parat, sugal wusmu babamu, mapan Kurawa ning di papan mung gawe geger Setyaki. Ayo, ndi Bagong? Wani nyecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu gepok kawan. Lan kowe arep gawe rusak Karang Kadempel. Setyaki sing saguh babati wadyapalamu. Babu. Ngemping lorong Kincapati. Wani sing aku. Apamu sing tak wedeni? Walah dalah
maju tiban tanganku pecah siramu Singolina prating lapus Kartomarma. Siang mati ya. Oh. Coba yuk. Oh. Ya. Siang natos. Oh.
gasmu. Ayo. Ayo. Wah, cadak. Wih, jan atos tenan gurule. Waduh, wedan. Wis banget. Yo. Gentenan Mas. Niat. Gentenan iki. Wah, wedok iki.
Bagong. Titit bantanganku. Ora pecah. Pecah sirahmu. Kok contoh interaksi. Mama mati. Yai. Aku ora mati. Ora kena ya? Apa? Boh. Aja mlayu. Aja mlayu kowe. Sokor. Spesialis mulut kewan nih, Bro. Apa padake. Wush. Apa itu mirip mergane. Sik. Ayo. Oh. Ngopo dhewe iki? Pak Bong, niki wonten sing ana pasien supit. Kula nuwun, Pak dokter. Monggo. Menika ajeng supit. Ngeyil banget wau dicekel niku wajan. Langsung wae ya. Nggih, Pak dokter. Aduh. Kok wis kaya ngene? Nggih, niki ket alit dereng nate supit. Mang disupit mawon mboten napa-napa. Duh, krasa. Petruk wong edan. Ra tedas. Kompak toh? Iya, aduh untukku gaduk. Ayo. Petruk apa Bagong sing dadi musuhku maju rene iki. Maju oleh. Lho. Walah dalah endi iki musuhe? Udus. Wah, neng kono kabeh. Aduh. Aduh.
Kene weng kaya ngono. Kakang Durna. Kakang Durna. Wih. Oh, pripun Depate? Menika Kurawa kalah sedaya. Nggih. Lajeng naskahe tempundi naskahe? Gogrok sik kusik. Lah dalah. Pun ketemu. Bung Ilahing. Bung Ilahing awit nama supun nama sidam. Awit nama suslat puning bang jagat. Karena siran tanda kapisan ing bisono. Depate madheg dalang saiki Depate. Pira Depate nek tanggapan sewengi? Sing penting mlaku. Sing penting ora meng matur nuwun nggih Mas. Tekan ngendi mau? Ha iki pripun Kakang Durna? Nek ngaten niki pripun? Kurawa mundur diajar karo Setyaki. Alah dalah Depate. Kura iki ya pancen mung gayane tok. Ora ana tutane. Nek lagi mangkat kaya ya-ya kae. Luton joget. Wah. Wah jan pokoke. Anggere budal jan gayeng kae. Tapi bareng dikon ngambut gawe kok malah pating sluntrup kabeh. Tekan gone iki wah jan. Dijagake ya mlempem. Lah nggih. Terus lajeng sakniki pripun niki Kakang Durna? Depate. Pripun anu mongko jare sampean niku ndak awake dhewe tekan Karang Kadempel niki namung etok-etok arep mboyong Semar to. Ning jane mung arep ngrenah patine. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus pripun? Depate. Kromang dawe mundur nekuk penjalin. Oh nggih. Waduh, pejah kula man. Pejah kula man. Kakang Durna teng ajeng nggih Kakang Durna. Pun. Acara Depate iki. Kromang dawe mundur nekuk penjalin. Oh lah sampean ajeng teng pun to? Lajeng golek pintos rayan. Oh nggih. Kula namung manut kemawon. Neng kira-kira kasil to sing iki? Berhasil to? Nek mboten berhasil pripun? Wis to. Saged dijagake to. Aduh, utuku kok ketemu gadung mic wae ya. Aduh. Pun ta? Mang percaya kalih kula. Santai mawon. Kula ajeng nemoni anak murid kula, ajeng kula dawuhi ngrusak Karang Kadempel. Oh nggih, nggih. Nek ngoten monggo Kakang Durna sing ingkang atos-atos nggih Kakang Durna. Ya.
Raden Prayetna Semuri resiko balik Gilar-gilar semedi tengahing latar Sinuwun Darawati, sinuwun Darawarkudara lan Dara Janaka. Nyuwun pangapunten yen niki wau sawetara karang kadempel malah kangge ajang regejegan. Ya merga saking rawipun Pendeta Durna kalih Patih Harya Sengkuni ingkang nggawa Kurawa ning dilalah Anoman lan Setyaki nggih lenggah wonten mriki. Dadi iso mbantu. Iya ya, ora dadi ngopo. Ternyatane Kurawa ning dipapan mung gawe geger. Sing baku kanan saiki wis tentrem. Wah, yo. Mulane aku karo Jlamprong mau trimo ndelik. Jenengan ndelik teng pundi? Ngisor Amben. Ana Werkudara kok ndelik ning ngisor Amben. Ora apa-apa. Ora masalah. Aku ewuh kaya ing pambudi. Merga sing rawuh Durna bapakku. Kepiye wae kae guruku sing kudu tak pepundi. Wah. Ning janji iki mau Setyaki wani ngajar Durna bapakku. Aja takon dosa. Mboten. Mestine nggih pun sami duga-duga. Kakang Semar banjur saiki kepiye prayogane? Nggih. Niki wau kula sawetawis lajeng semedi ngesti Gusti. Pikantuk pitedah. Bilih Betari Istri Dewaning Buga badhe kundur wonten ing negari Ngamarta nanging wonten sranane. Sranane apa wae Kakang Semar? Mara gage dawono, mengko para Pandhawa mesti bakal budidaya. Sranane nggih menika. Betari Sri menika badhe kundur nanging Pandhawa kedah mbangun gedhong Kencana Waradena utawi Pandhawa kedah mbangun lumbung margi inggih lumbung menika mangke kangge wadah hasile panen para kawula utamane para among tani niku sinuwun Kresna sinaing manglumik ning Cakra Baskara gumitirane ngasta Kakang Semar kaya wis terwaca kang dadi dawuhmu Pandhawa mesti bakal ngestokke sabanjure apa sing dadi dawuhmu wonten lelakon kados ngaten kula inggih mboten meneng. Kula tetep melu tanggung jawab, melu budidaya. Pun saniki mang dawuh kalih Ndara Werkudara lan Ndara Janaka sawetara kundur negara Ngamarta. Mang biarake, mang dawuhke dhateng para kawula pamani para among tani supados samiyasa lumbung. Dene kula saniki ajeng ngatasten kayangan. Kula ajeng sowan pukulun padha nang nyuwun supados Sri niku mulih ngoten. Pramila kula nderek titip riyen Karang Kadempel nggih. Oh iya ya Kakang Semar. Prayoga banget. Sawetara Kresna bakal lenggah ana kene lan jaga katentremaning Karang Kadempel. Arjuna bali ana ing Ngamarta biwarakna marang para kawula supaya padha yasa gedhong Kencana utawa lumbung inggih. Ngestakaken dawuh nanging keparunga kula nganti garing Petruk Bagong. Inggih Den. Anak-anak kula mangkanthi mangke ben wonten sing gara-gara pun monggo sawi sewang-sewang.
Jumangkang grosro sumbar getar bumi gunjing kumaluduk om kumaluduk guntur ketuk om lole anak murid anak Prabu Surasekti. Wonten dawuh wonten pangandika ingkang adawa Bapak Guru Bapak Penembahan Durna. Yen pancen sliramu setya bekti marang Bapak gurumu, dina iki ana pakaryan kang abot kanggo anak Prabu Surasekti. Apa kira-kira kowe sagu? Inggih. Sagah Penembahan mapan dawuh menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Lah nek sagu, kowe tak dawuh supaya marep ana ing Karang Kadempel merga Semar lan Pandhawa saiki sajake lagi padha darbe gegayuhan. Kiri godanen. Karang Kadempel rusakan, nek perlu Semar malah tok pateni sisan. Nek kowe kelakon mateni Semar bakal ditampa pasuwitanmu ing negara Ngastina. Walah dalah. Menawi namung menika gampil. Inggih sendika nanging menapa kepareng kula nganti wadyabala. Ya, oleh. Nganti wadyabala gelar sepapan luruk neng Karang Kadempel. Wis, buta-buta kek kandha budal. Inggih, nyuwun pamit, nyuwun pangestu.
Ah. Ah. Urus. Udus. Aduh. Aus. Boneh. Tek. Ana kreseke kasih to.